Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila jami'i ikhwani minal anbiya wal mursalin wal awliya wal ulama wasyuhada'i wassalihin wa jami'i masyayikhina fid din wa muallimina wa muallifi kutubina wa jami'a man 'allamana walau harfan wahidan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina lan lahu haqqun 'alaina wa man ahsana ilaina wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat khususan man hadara fi hadzal majlis ya langgar at-taqwa wa najala man fi hawalihi wa man amara wa man tasaddaqa amwalahu fi. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, ij'alna wa iyyahum wa ahlana wa ahlahum wa dzurriyyatana wa dzurriyyatahum min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa ahlil taqwa wa ahlil hidayah wa ahlil istiqamah wa ahlil husnil khatimah wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa syarri wa dhairi wa tughyani wa dhalalah. Innaka ala kulli syai'in qadir. Innaka ala kulli syai'in qadir. Sallimna wa iyyahum min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa min nazagati syaitanir rajim min fitnati hadhihi dunya wa fitnatil qabri wa adzabihi wa adzabil akhirah bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina maulana Muhammadinil amin wa ala alihi thahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah langgar at-taqwa Wonocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Takriratus Sadidah. Sakmangke nerusaken bab siwak bagian dari khisalul fitrah yang pertama, khoslah yang pertama. Kemarin diterangkan ahkamus siwaki khamsatun. Hukumnya siwakan itu ada 5. Yang pertama kemarin wajib, yaitu ketika tidak ada cara menghilangkan najis atau menghilangkan bau tidak sedap yang mengganggu, apalagi di saat sholat Jumat, kecuali dengan bersiwak. Maka siwakan dalam kondisi yang seperti itu satu-satunya cara untuk menghilangkan najis
ya berarti wajib, karena menghilangkan najis itu wajib. Atau siwakan itu menjadi wajib ketika orang itu nazar, berjanji kepada Allah. Kula janji ten jenengan ya Allah. Nah, ngoten niku nazar. Sekarang yang kedua, mandubun disunnahake. Wa huwa utawi mandub iku al aslu kang asli fihi ing dalem siwakan. Hukum dasarnya itu nggih sunnah niku. Siwakan niku apa hukume? Nggih jawaban pertama niku nggih sunnah. Cuma ten mriki diurutno wajib itu karena hukum terberat niku wajib. Sunnah niku nisore wajib. Dan ada kondisi yang wajib bagi seseorang untuk siwakan niku contohnya kaya niku wau nadar. Mulane disebutno disi. Meskipun yang nomor 2 ini justru yang dasar, yang asal. Biasanya nek dasar asal niku disebut pertama. Tapi di sini disebut setelah wajib. Karena niki tinjauannya urutan wajib, sunnah, makruh, wonten niku mangke urutane. Pun wa yata'akkadu lan dadi kokoh, maksudnya dadi sunnah muakkad. Dadi sunnah muakkad wa yata'akkadu. Dadi kokoh. Apa sunnah siwakan fi mawadi'a ing dalam piro-piro panggonan. Dalam situasi tertentu siwakan niku hukum sunnahnya itu bisa naik, yaitu sangat disunnahkan. Sunnah muakkad niku sangat disunnahkan. Niku sunnah muakkad. Asyara awe isyarat ilaiha marang mawadi. Contoh-contoh siwakan sangat disunnahkan itu diterangkan dalam 2 bait berikut ini. Awe isyarat sapa ba'duhum sebagiane ulama biqaulihi kelawan dawuhe ba'duhum. Yusannus tiwakun kulla waqtin wa qad atat. Sami kali lagune alala tanalul ilma nikalnya. Yusannus tiwakun kulla waqtin wa qad atat. Mawadi ubit ta'kidi khassal mubasyiru. Enten riwayate maksudnya. Wudu'un salatum ma' Qur'anin dukhuluhu li baitin wa naumun wan tibahun taghayyuru. Asale taghayyurun. Yusannu disunnahno apa istiwakun siwakan kulla waqtin ing dalem endi-endi waktu. Kapanpun siwakan itu sunnah. Pagi, siang, sore, malam, sebelum apa, setelah apa, di rumah, di perjalanan, wis napa mawon, kapanpun siwakan itu sunnah. Waqat atat lan temen wis tumeka apa mawadi'u niku hukum dasare sunnah. Lan temen tumeka apa mawadi'u pira-pira panggonan, pira-pira tempat, maksudnya waktu juga. Tumeka bitakidi kelawan dikokohake, maksudnya sangat sunnah. Takkid sunnah ini ku ditakkid, sunnahnya itu dikokohkan. Khassa nertemtoni ing takkid sapa al mubasyiru Kanjeng Nabi Rasul kang aweh bebunga.
Yang pertama sangat disunnahkan itu wudu'un sholatum ma' Qur'anin dukhuluhu li baitin wa naumun wantibahun taghayyuru. Disebutkan 7. Yang pertama wudu. Hendak wudu sangat disunnahkan siwakan. Yang kedua sholatun, hendak sholat. Wong wudu niku bersuci, bersih-bersih. Lah siwakan niku nggih bersih-bersih, tapi tadi sangat cocok sekali. Karaktere wudu kali karaktere siwakan niku cocok. Sehingga sangat disunahkan. Polahe wis cocok. Wis padha cocoke ndang. Lah niku nek sangat cocok niku wis kudu didukung. Antarane wudu kali siwakan. Nah niku sangat mendukung. Siwakan niki diletakkan di dalam wudu. Yang kedua sholatun, sholat. Sholat niku hendak menghadap Allah, munajat, matur dateng Gusti Allah. Jenenge matur niku ya sing apik siwakan dulu biar tidak keluar yang tidak enak. Mak Qur'anin sartane yang ketiga maca Quran juga sangat disunnahkan. Wong niki maca kalame Allah, maca firmane Allah, nggih sing wangi, nggih memuliakannya diantaranya dengan siwakan terlebih dahulu. Karena yang hendak dibaca oleh mulut kita itu kalamnya Allah, dibersihkan dulu. Mau membaca Al-Quran, kalamullah, dibersihkan dulu dengan cara siwakan. Sangat disunahkan niku. Yang ketiga. Yang keempat dukhuluhu libaitin, melebune wong libaitin marang omah, mau masuk ke dalam rumah. Baik rumahnya sendiri bertemu anak istri atau rumahnya orang lain mau bertamu. Nah, niki juga menjaga kebaikan supaya tidak mengganggu, tidak memberikan aroma yang tidak sedap, siwakan sih. Nah, niku sangat disunahkan. Bagian dari adab, bagian dari memuliakan. Yang kelima wa naumun lan sadurunge turu. Sebab turu niku proses tubuh kita itu menjadi hangat dan panas. Polahe digawe meneng istirahat. Mengeluarkan energi panas dalam tubuh niku dengan istirahat, sehingga mangke nek wis selesai tidur enteng. Nggih. Panase wis ditokno. Lah, waktu turu niku panas-panase awak. Karena dikeluarkan panase awak niku. Sehingga makanan yang kita bawa di dalam tidur niku mengalami proses pembusukan yang lebih cepat, terutama pada sela-sela gigi. Sehingga nek sadurunge turu diberseni siwakan niku tidak ada yang membusuk dalam gigi sela-sela kita. Jadi untune awet. Jadi bangun, tidak hanya bangun tidur niki yang keenam niki. Sebelum tidur juga sunnah siwakan. Jadi nang Islam niku kalih sunah siwakan niku sebelum tidur dan bangun tidur. Sebelum tidur untuk kesehatan diri kita, bangun tidur untuk kesehatan orang lain. Nah, niki siwakan nonton. Sebab agama niki la dororo wala diror, dawuh Kanjeng Nabi. Nah niku siwakan.
Sing mraktekno la darar wala dirar niku siwakan. Gak mbayai awake dhewe niku siwakan sadurunge turu, untune cek awet, mboten bahayai wong liya niku tangi turu. Supaya mboten pencemaran lingkungan, polusi udara. Wantibaun yang keenam bangun tidur niku. Yang ketujuh taghayyuru nalikane bau niki berubah. Entah karena makan, mari mangan nopo ngonten terus bau mulutnya berubah. Lah niku sangat disunahkan untuk segera siwakan. Misalnya mari mangan pete. Nggih. Mari mangan jengkol. Napa malih sing nggarai bawang nggih ya. Bawang putih napa brambang sing nggarai mambu niku? Brambang. Nah niku enten tiyang sing mboten seneng. Nah niku berubah bau mulut. Segera siwaki, cek bersih. Cara sak mangke nggih sikatan niku. Yang ketiga niku sing sunnah. Jadi sunnah biasa niku sing asal, sunnah yang sangat dikokohkan alias muakkadah niku cabangnya. Hukum bersiwak yang ketiga itu makruhun makruh. Loh, sampean siwakan, makruh siwakan ngono iku. Ya napa? Makruh siwakan niku liso ini kedue wong kang poso. Ba'da zawali ing dalem sakwise duhur. Zawal niku duhur. Waktu zawal niku nggih waktu duhur niku. Sebab duhur niku dimulai zawal. Bergesernya matahari dari titik tengah di atas kepala. Nek matahari tepat di tengah-tengah kepala niku jenenge istiwa. Nggih. Istiwa niku sik cara sunnah salat niku mboten disunahno. Malah enten sing makruh tahrim, enten malih sing haram. Baru boleh melakukan sholat sunnah itu 4 menit dari istiwa itu. Mulane waktu duhur niku nek gawe jam istiwa niku 12.04. 12 niku waktu istiwa niku berarti jarum jam, jarum menit niku dilurusno pas angka 12. Yaitu ketika matahari tepat di atas kepala. Nek rumiyin enten jam napa? Bancet nih kalau nggih. Nang ngelem kan enten tapi di singkreno nduk ngene pojok sekolahan nih kalau. Sehingga gak kanggo. Mboten dienggo sak mangke sing kanggo jam tit nonton niku. Nggih. Bancet nggih. Bancet. Nah, jam matahari. Niku nek mboten enten bayangan wetan kulon, nggih niku istiwa. Nek ana bayangan ngalor ngidul mboten diitung karena matahari niku kadang-kadang Shimali, kadang-kadang Janubi, kadang nduk lor, kadang nduk kidul. Wilayah khatul istiwa niki lho, kaya Indonesia niku kan dekat dengan garis khatulistiwa. Beda nek kaya Jepang, wonten niku matahari ndak pernah di utara, ndak pernah di selatan. Kualik, ndak pernah di utara. Pola mereka mendekati kutub utara kan. Matahari selalu di sisi selatan. Tapi kita yang dekat dengan khatulistiwa, aslinya kan khotul istiwa. Khot niku garis, istiwa niku lurus. Maksudnya garis lurus yang membelah bumi niku lho, ekuator. Ekuator niku khotul istiwa. Wong Indonesia kesuwen ngarani khotul istiwa dadi katulistiwa. Katul niku nggih khotul niku. Katulistiwa. Listiwa niku nggih istiwa niku. Ilate wong biyen ngarani khotul istiwa, katulistiwa. Nah, dekat Indonesia niku wilayah yang cara negara sing dilewati garis khotul istiwa. Sehingga matahari niku kadang nduk lor, kadang nduk kidul.
Bayangan niku gak dihitung, bayangan ngalor ngidul niku. Yang dihitung niku ngetan ngulon. Ketika tidak ada bayangan niku disebut istiwa. 4 menit kemudian sehingga muncul bayangan di sebelah timur, kan matahari gerake nang barat, nggih. Matahari ngulon, berarti bayangannya nang wetan, nggih. 4 menit nikulah disebut zawal. Di situ baru dimulai adzan zuhur niku ten mriku. Lah sak mangke wong gak percaya matahari, percaya jam gaenane pabrik niku. Gaenane Gusti Allah gak tapek dipercaya. Wong zaman sakniki aneh-aneh pancen iki. Matahari gaenane Gusti Allah niku gak tapek dipercaya. Nggih niku buktine disingkrino nduk pojok niku. Luwe malah enten sing diilangi, sing kathah malah diilangi. Nggih. Luwe percaya gaenane menungso padahal salat niki syariate saking Gusti Allah mboten saking menungso. Gusti Allah gawe matahari gawe tondo, tapi menungso aneh, menungso niku wis mboyokno apa menungso niku nggih. Akhirnya napa yang terjadi? Niki lho sing nek dhuwur sing gak masalah. Nggih, karena ada jeda yang lumayan 10 menit. 10 menit niku nggih. Mosok iya jadwal salat zuhur niku kemajon 10 menit niku lho nggih. Nggih niku tapi ya perlu dibuktikan. Sing kula pernah niku nek pas Jumatan nggih. Kula nek zuhur gak sakliyane Jumat niku mboten sepiro. Maksudnya kula sendiri mboten memperhatikan. Nek Jumatan kula memperhatikan karena waktu berangkat niku kula terlihat niku mobil mandek niku pas macet ngoten mobil mandek niku lho. Bayangane mobil niku lho sik nduk sebelah kulon. Mobil niki lurus lho. Kula ngene lho bayangane mobil niki nduk kulone. Kula maju ngarepe nduk nggone wetane niku gak ono blas. Bayangan niku di bawah kolong jembatan. Di bawah kolong mobil niku kalau di belakangnya ada muncul keluar dari garisnya mobil niku. Artinya matahari niku istiwa mawon durung tapi masjid niku sami adzan. Nggih. Mlaku ngetan niku lho masjid iki padha adzan. Padahal iki durung kula sampai minggir ngadeg ngenten. Lho. Iya. Bayanganku dhewe niku lho. Mosok aku iki condong ngadege doyong ngenten. Kula buktekno ana becak, ana napa. Lho iya nduk. Tapi pun adzan sedaya niku. Nggih. Pun adzan sedaya. Nggih, mboten saged. Dadi nggih membantu jam niku, jadwal salat niku nggih membantu. Tapi sekali-sekali yo rodok dicek ngoten lho nggih. Jadwal yang kita pegang dengan kalender, dengan tit sing nduk ndukur niku iku sekali-sekali dicek ngoten lho. Nggih. Coba sekali-sekali niku dicek, bener napa mboten kalih fakta di lapangan niku dengan matahari niku. Sing pasti kan niku, hukum sing asal kan niku. Niku kan hitungane wong, sing ngitung kadang mboten wong sepanjang. Sing ngitung wong Jakarta, cuma markase markas Surabaya, markase markas Sidoarjo. Wis moro-moro dikurangi ngoten mawon. Untuk Surabaya dikurangi 4 menit, oleh sing gawe wong Kediri. Ya. Niku kan hitung-hitungan, tapi kita juga perlu pembuktian. Sekali-kali mawon nek pas terang. Untuk membuktikan, lho iya iki jam iki kemajon 2 menit. Misale, lah niku kena gawe cekelan. Nggih. Apa dibenerno? Apa setiap 1 minggu sekali cross check? Jangan-jangan kok sekali-sekali tepat, sekali-sekali maju. Nah, niku sebenarnya harus begitu. Terutama soalnya enten masjid Ketegan ngarepe PLN niku tanpa pengumuman. Nggih. Jadi kadang pengumuman sadurunge khotib munggah niku nggih rada perlu. Nggih. Walaupun kadang nek kesuwen niku ya wae rek pengumumane ngoten ya. Perlune gawe niku wau njagani sebab khutbah itu tidak sah kecuali sudah masuk waktu sholat zuhur. Mboten salate tok. Khutbahnya itu ndak sah kecuali sudah masuk waktu sholat zuhur. Lah adane wau wis jelas disiki adzan pertama.
Mari ngoten cuma sholat 2 rakaat niku piro wene. Setelah sholat 2 rakaat langsung Bilal niku munggah wis gak adek basa-basi. Jenenge khotibe mawon gak adek disebutno. Enten masjid sing kaya ngoten niku. Lah niku artinya jaraknya singkat. Akhirnya kula siasati kula meneng mawon. Nggih. Soale takmire wae pun kula bisiki, ngapunten. Saya di depan masjid tadi. Sadurunge masuk persis niku. Nek nduk dalan wis curiga, sadurunge masuk masjid persis niku posisi matahari masih di sebelah timur, istiwa mawon dereng. Padahal setelah istiwa niku butuh 4 menit untuk bisa dikatakan duhur. Padahal niku istiwa mawon durung. Lah salat 2 rakaat niku mosok ya 4 menit. Ya salat 2 rakaat tiang-tiangnya paling 2 menit. Nggih. Khotibe malah nggih mangke dibahas mawon ten nggone mimbar ngoten. Nggih. Nggih kadang perhatiane wong manyen beda. Enten sing menganggap ngoten niku serius, enten sing wis pokok wayahe jame munitit ya diandani wis. Nggih. Nggih niku wau luwih percaya karo gaenane menungso daripada gaenane Gusti Allah. Wis niku kalimat sing paling pas niku nggih. Untuk menyadarkan niku lho. Bisa mangke pancen kenyataane ngoten. Jam bancet niku wis gak dienggo. Padahal niku hukum asale niku berangkat dari situ. Hukum asale niku berangkat dari situ. Sehingga mantun munggah kula meneng mawon suwe wis. Kira-kira iki matahari iki wis zawal lah. Tiang-tiang delok mawon wis kula merem mawon meneng rada suwe kira-kira berapa menit ngoten iki. Mantun assalamualaikum niku lho nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lungguh nggih. Napa bilale adzan nggih pira wene sik curiga kula. Jange metu malih niku kok sawangane ya napa? Kira-kira mawon gawe ilmu don. Iki koyokane wis iki bismillah. Nek padha kuwatire kan nggih sik kula tak medal. Mangke kula komando teko njaba kan wonten sakjane takmire nek paham karep kula kan wonten. Nggih kula tak medal. Nah, sing repot kan mboten paham. Mboten paham hukum niku wau ya gak paham karepe. Diisarai ngonten niku mboten paham. Nggih. Umpama paham nggih mesti nduk ngarep. Mangke kula karingi kabar nek. Nah, karena terkait dengan keabsahan. Wis kadung alhamdulillah niku rukune khutbah. Terus Allahumma sholli niku rukune khutbah. Nggih, dan itu pasti diletakkan di depan. Sehingga kalau itu lewat padahal belum masuk waktu zuhur, berarti khutbah itu dikerjakan sebelum masuk waktu zuhur. Nggih. Akhire nggih cara fikih mboten sah. Kalau pasti tidak masuk atau sebelum masuk waktu zuhur. Kula undur wau cek mboten pasti supaya ana ndone. Tapi nek pengumumane rada dawa wis tenang kula wis. Sing gak sabar kan sing wong kerja-kerja nduk pabrik niku wae. Suwene pengumumane tok wis suwe durung khutbah iki. Nggih. Dadak khutbah suwe mari wonten salate maca sabbihisma karo hal ataka wis tambah bingung sing niku alamat ditegur maneh karo pihak pabrik. Nek ten wilayah cedhek pabrik lah kaya wonten-wonten wae ngarepe PLN pabrik wis nggih serba repot. Mungkin niku gak adek pengumuman niku nggih polahe cedhek pabrik niku wae. Lah tapi cepet-cepet to niku nggih kudu wis masuk waktu sholat zuhur. Mulane kula setuju nek zuhur niku Jumatan niku jam 12. Karena jam kerja niku rata-rata istirahate niku jam
jam 12 nggih kan. Jadi walaupun manjingnya 11:30, Jumatan dimulai jam 12. Supaya teman-teman niku yang sebab wong-wong niku aslinya wis njaluk dispensasi. Nanggone perusahaan niku. Istirahat selain Jumat itu jam 12. Khusus hari Jumat njaluk maju 11:30. Nggih. Niku pun dispensasi. Lah dadak pengumumannya suwe, entek niku. 11:30 niku entek, sret. Akhirnya kok kena khutbah suwe, salat suwe, durung melakune pun wis. Nah, niku. Masjid Kedurus lampu merah belok kiri arah ten Wiyung niku mulainya mesti jam 12. Nggih. Manjing duhur jam pinten karena di pinggir terutama masjid sing pinggir jalan raya niku lho nggih. Sing pinggir-pinggir pabrik, perusahaan atau karyawan-karyawan niku lho. Walaupun karyawan toko niku kan nggih biasanya di jam istirahatnya jam sakmene sampai jam sakmene ngoten sing wonten aturan-aturan ngoten niku. Niku penting juga. Gak perlu kudu nduk awal waktu wong waktu dhuwur niku panjang sampai jam 2 misalnya utawa sampai 2:30 misalnya sampai 2 kali bayangan niku tinggi benda 2 kali bayangan tinggi benda ditambah bayangan istiwa niku kan. Kok 2 kali? Tinggi benda sama dengan tinggi bayangan ditambah bayangan istiwa. Mboten ada 2 kali, nek 2 kali lah waktu ikhtiyari asar. Tinggi bayangan dengan tinggi benda itu sama ditambah bayangan 4 menit wau. 4 menit wau pinten senti? Nggih ditambah nomriku. Nah niku dhuwure telas. Artinya waktu dhuwur niku panjang lumayan, enggak perlu kudu nduk awal. Kalau memang kanan kiri pabrik, akeh perusahaan, akeh karyawan, jam istirahatnya jam 12 supaya mereka ndak bingung-bingung, Pak. Masjid Jumatan adzan dheweke sik durung istirahat. Nggih. Padahal kok durung wudune. Nek wudu nduk pabrik jelas royokan, antri. Aku kudu mlaku mrono lah. Mlaku mrono niku nggih butuh waktu. Metu teko pabrik, metu. Kadang enten pabrik sing jerone mboten enten Jumatane. Zaman sak mangke nek muni Jumatan nduk pabrik gak sah niku nggih repot malih nggih kan. Melok sing ngonten-ngonten niku repot malih. Nggih. Ya mustautin itu wilayahnya diperluas. Mboten mustautin niku per desa. Ya apa nek mustautin niku diperluas per kecamatan. Ya apa nek mustautin itu diperluas per kabupaten. Kan penduduk tetap ten kabupaten mriku. Penduduk setempat. Apalagi dengan akses transportasi yang cepat. Sak kabupaten wong nek ten Feke niku wajib Jumatan niku pokok nek krungu adzan walaupun di luar wilayahnya. Lah iku batase krungu adzan piro? Niku ten kitab Feke niku enten sing nyebutno 5,5 kilo. Cara dikonversi ngoten. Lah nek 5,5 kilo niku kan nggih lumayan ado, Pak. Niku wis luar desa niku untuk desa nduk Jawa niki lho nggih. Nek beda nek desa nduk Papua, desa nduk Kalimantan konten 5 kilo nggih bisa lebih, tapi nek nduk desa wilayah perkotaan niki sak desa nggih kadang gak sampai 2 kilo. Nggih, gak sampai 1 kilo. Wonocolo niki sak puteran ngenten niki tok niki. Mosok enten 1 kilo puterane Wonocolo niki. Nggih. Artinya bisa lintas desa, istilah mustautin itu. Wis enggak kecamatan lah, nek kabupaten misalnya Kegeden kecamatan sehingga beda kecamatan itu wis kehitung 40 wong sing ngesahno salat. Suara itu tadi Speaker. Corong niku. Nggih, niku sing dimaksud. Jadi asline Jumatan niku wajibnya dalam satu desa. Tapi niku kan konsep dulu. Konsep dulu itu satu desa itu dikelilingi oleh padang pasir, tuang, hutan, tengah-tengahnya ono desa sak grumbek.
Niku konsep desa dulu seperti itu sehingga satu desa satu sholat Jumat. Dan fikih-fikih niku lho nggih, fikih kuno niku ngonten. Lah model perkotaan satu desa dengan desa yang lain niku batasnya mboten jelas. Nggih. Bebekan kali Wonocolo kali Ngelom niku gak jelas batas desane niku. Nggih. Wong jejeran padha-padha omah ngadep ngalor, padha-padha omah ngadep ngidul, ya. Ini gini, Pak Mahfud niku. Jenengan niku tumbut ngelom napa Wonocolo? Lho, tumbut ngelom sing wetan jenengan. Lho, niki sih jejer omah mawon mboten jelas niku. Ya, Pak Mahfud niki, Cak Mahfud niki tumbut ngelom, wetane persis niku tumbut Wonocolo. Padahal padha-padha ngadep ngidul. Ayo. Jejer padha ngadep ngidul. Nggih. Cara wong Wonocolo Jumatan nduk ngelem mosok gak diitung iki duduk wong kene niki. Duduk mustautin niki wong dheke warga Wonocolo. Lah kalau ngonten nggih repot. Repot nek ten wilayah kampung sing nek nduk wilayah pabrik. Nggih. Wilayah pertokoan. Repot ngonten niku. Ngarai sholat Jumat engko akhirnya kaku terus dihukumi gak sah. Nek gak sah wong-wong malah gak Jumatan, nek gak Jumatan wis akeh gak sholat. Nggih. Lare sekolahan niku ten YPM niku nek dilarang ten YPM umahan niku nggih. Niku nek wis gak usah wong iki arek sekolahan iki ado-ado gak dihitung mustautin. Arek petang kudu ana warga setempat ngelom untuk mengesahkan 40. Nggih lare-lare niku nek dimuleno tambah gak Jumatan nduk dalan keleleran tambahan. Nggih. Dadi fikih niku ya aja ngono, nggih. Ngono ya ngono tapi aja wong kata kaul yang lain. Kemaslahatan yang lebih besar itu mana? Wong fikih niku untuk kebaikan, mboten gawe kaku-kakuan ngonten malah mendatangkan madorot. Malah nggarai wong gak salat. Wong melok fikih kok malah nggarai wong gak salat, ya napa niku? Ya, iki dalile akhirnya malah gak salat. Ki lho kitabe, malah gak salat gawe kitab niku. Gawe kitab lintune wong gak kurang kitab kok. Ya apa carane lare niki supaya salat niku sing penting sih. Perkara sah niku engko iso golek pendapate ulama sing sah. Tapi salate niki kan wajib. Jumatane niki kan wajib. Wah niku kadang repot kula ketemu kiai yo mboten kiai wong sik enom nggih. Kirangan nek kiai nggih ngonten. Gak usah Jumatan nduk pabrik niku, tapi nek dheweke diundang dadi khatib gelem. Repot nggih. Pole nek diundang dadi khatib enten bisaroe. Ya, tapi nek ngukumi, wendel nek ngukumi gak usah, gak ono penduduk sekitare. Wong pabrik iku lho ado-ado kabeh, duduk desa kono. Pathokane desa. Mulane penduduk tetap niku kudu dirubah, penduduk setempat utawa penduduk napa niki? Penduduk tetap, penduduk sing mboten pindah-pindah niku napa jenenge? Penduduk tetap. Nah niki enten setempat, enten tetap. Lah niki milih sing tetap mawon, penduduk tetap. Untuk perbandingan bukan musafir. Musafir kan mboten tetap. Nggih. Nek tetap niku wis ya pancen manggone nang Sukodono, kerjane nduk nggone Karangpilang. Tapi tetap omahe ya tetep nduk kono, kerjane ya tetep nduk Karangpilang. Niku penduduk tetap. Nggih niku iso diitung 40. Niki kan tinggal wong istilah mustautin niku ya mboten enten nas Quran hadis mboten enten niku ijtihate ulama. Dan itu ijtihad dulu. Cari dong ijtihad ulama lain yang sesuai. Oke, termasuk ta'addudul Jum'ah. Rumiyin kan geger. Akhirnya ditambahi sholat i'adah duhur. Ngelem kali Wonocolo niku rumiyin i'adah duhur ngelem niku. Oke, karena meskipun beda desa, yai biyen niku 60 tahun 60-an niku ke bawah niku. Niki ceritane yai biyen. Ngelem niku mesti i'adah duhur karena menganggap Masjid Ngelom kali Masjid Wonocolo niku dekat. Walaupun beda desa tapi kehitung dekat. Zaman biyen omah sik jarang dadi ketok idek ngonten. Ya. Akhirnya selesai Jumatan niku Ngelom niku mesti i'adah duhur. Nggih.
baru mboten i'adah zuhur niku Yai Hamzah niku. Sing garai mboten i'adah zuhur niku abai Yai Imron Hamzah. Sakderenge niku mesti i'adah zuhur. Gara-garai ngonten satu desa ndak boleh ada 2 sholat Jumat. Zaman niku Ngelom Kidul dereng dadi masjid. Ngelom Kidul niku tahun 80 pinten baru dadi masjid niku. Megaring nggih Ngelom satu-satunya masjid nggih ten Ngelom niku. Kok cidek karo Wonocolo. Dianggap ngonten biyen niku ulama biyen niku hati-hati, Pak. Tapi kalau untuk zaman dulu oke, tapi nek untuk zaman samangke niki yo pun beda malih, nggih. Al hukmu yaduru napa niku? Wujudan wa adaman niku. Al hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman niku. Dadi hukum niku ndelok sebab musababe ana gak ana biyen kali sak mangke beda, Pak. Biyen dipeksa sak desa Jumatan siji niku gampang. Sak mangke ndak mungkin. Ndak mungkin. Cekelan fikih niku mboten sah. Nek ana Jumatan didisiki, maka sing kari niki i'adah zuhur. Niku nek cara fikih madzhab Syafi'i gawe kitab kuno. Nggih, ya kudu gawe kitab sing zaman sak mangke niki ulama-ulama anyar niki ijtihate ya napa pun gawe ulama biyen mboten ngerti situasi sing sak mangke yang sedang kita jalani niki. Nggih. Nggih pun husnudon nemen. Ulama biyen cara dilahirno sak mangke nggih kula yakin ijtihate gak koyo zaman ditokno biyen. Sehingga kados Syekh Ismail Zain Al-Yamani mufti Mekah madzhab Syafi'i niku ta'addudul Jum'ah ten nggone Fatawa Qurratul Ain niku boleh. Bahkan setiap tambah akeh Jumatan dalam satu desa niku tambah kathah. Mulane kula iki setuju nek ana langgar didadekno masjid niku setuju. Supaya orang-orang itu mengadakan sholat Jumat sing penting wis ana 40. Nggih, sing penting wis ana 40 Jumatan mawon ten mriku. Gak kudu nduk masjid. Sehingga semakin banyak ana Jumatan niku cahaya semakin banyak. Terus pengaruhe malih ngenten sing kula mbuktekno niku. Lingkungan sekitar langgar musala sing berubah dadi masjid niku kemarin waktu Jumatan gak kata Pak tiyang mboten Jumatan niku tasih kathah. Tapi begitu nduk sebelah omahe iku digawe Jumatan, boleh dadi Jumatan. Nggih. Artinya tidak mengurangi ngoten. Kasus ten Wage niku sampai geger, Pak. Sampai di stop. Nggih. Begitu musala niku didadekno masjid, wong sing jange Jumatan nduk ngene musala niku di stop. Gak oleh Jumatan nduk masjid lawas, masjid anyar gak oleh. Sampai ngonten niku nggih. Karena niku wau biasane barang anyar niku pancen banyak penentangan. Nek sak mangke wis boten. Karena kenyataannya dua-duanya sama-sama penuh. Gak berkurang. Niki enten malih niki ten Ngingas. Nggih. Kula bakal dikengken ngaji ten mriku nggih buka niku. Kapanane ten Wage nggih musyawarah-musyawarah tumut kula gerilya mendaya dhewe nang ngene takmire masjid. Sing biyen padahal masjid niku nggih langgar. Sajane masjid iki biyen ya langgar. Terus dadi masjid, lah sing musala niku saiki dadi masjid sing niki gak setuju. Saya menemukan berkali-kali niku gak setujune niki kuwatir kaleng Jumate niki kalong. Lah nek wong sing Jumatan mrene pindah merono, kaleng Jumate niki berkurang. Lah niku sing ten Ngingas niku nggih kaya ngonten. Niku kan alasan sing digolek-golek iku biyen lho wakofe musala. Wakaf musala itu karena dulu kebutuhannya memang musala. Wis ana masjid durung butuh masjid baru karena itu sudah terpenuhi cukup wonge sik titik. Lah sak mangke wonge tambah kuwatah. Wage niku biyen sawah dadi kaplingan padet. Penduduk Kecamatan Taman paling padat niku Wage, Pak, mboten Wonocolo. Nek seseke Wonocolo tapi luasnya kan luas Wage rumiyin. Dan dulu masih sawah-sawah. Sak mangke wis gak ono sawah. Wis dadi wong kabeh kaplingan. Akhirnya terpadat sekecamatan Taman niku nek pemilu niku lho jenengan takokno sing niki petugas pemilu niku paling padat niku Wage, Pak. Sehingga musola-musola niku cara dadi masjid, kula niku termasuk sing mendukung. Supaya banyak
orang Jumatan di mana-mana niku. Sing penting niku cara Syekh Ismail Zain Al-Yamani niku, sing penting wis ana 40 niku tok wis. Nek wis ana 40 ana maneh nduk kono yo gak apa-apa. Ana maneh nduk kono tambah apik. Sebab Jumatan niku ibarat cahaya. Semakin banyak sholat Jumat berarti di desa itu semakin banyak cahaya. Nah, pola pikirnya harus begitu. Sebab ketika dibuka ternyata yo gak kurang niku. Kula tingali wis Jumatan nih, padha-padha wis Jumatan niku. Lho padha penuh ya. Sing masjid sebelumnya yang dekat niku yo penuh, sing masjid anyar iku yo penuh. Lah wonge teko pundi njajal? Nek mboten teko wong anyar sing maune gak Jumatan niku. Nggih sing maune gak Jumatan niku boleh dadi Jumatan, Pak. Niku keistimewaane nek tambah kata sing Jumatan niku. Nah, ngingas niku nggih ngonten. Iki oleh berubah dadi masjid. Maune musala ta ya. Tapi nek Jumatan tetep nduk kono. Sing muni ngonten niku pancen takmire kono. Sing muni niku takmire mriko. Nah niku jangan menggunakan kitab dahulu saja. Ya sekali-sekali gawe kitab sing ulama-ulama kados Syekh Wahbah Zuhaili, Ramdan Al-Buti, Sayyid Muhammad Al-Maliki, Syekh Ismail Zain Al-Yamani, Habib Ali Al-Jifri, Habib Umar bin Hafid, ulama-ulama sing zaman sakmangke ngoten niku sing mengetahui realita yang sekarang yang berbeda dengan realita ratusan tahun yang dulu. Nah, niku bahas makruh ba'da zawal benjing wallahu a'lamu bissawab. Al-Fatihah. Benjing dimulai poso Rejeb. Nggih. Jenengan walaupun boten poso Rejeb kathah minimal pertama niki poso Rejeb. Nek kepingin nambahi mboten kathah tanggal 10 wulan Rejeb. Syukur-syukur diluwihi tambah kata tambah sae. Nggih. Tambah kata niku tambah sae. Termasuk barokai poso Rejeb niki sing nyelametno kapale Nabi Nuh. Jadi Nabi Nuh kali ummate munggah niki menurut satu riwayat nggih. Bener mbotene wallahu alam wong zaman niku durung ana rekaman video. Nggih. Niku munggah melbu kapal kabeh niku tanggal 1 bulan Rajab. Nggih. Dan semua orang yang ada di dalam kapal itu disuruh berpuasa. Nggih. Di dalam puasa bulan Rajab. Niku tanggal 1 peraune Nabi Nuh niku mulai budal. Semua penghuni yang masuk di dalamnya niku dikengken poso bulan Rajab iki. Mulai tanggal 1. Nah niku dadi di antara barokahe wulan Rajab niku saged nyelametno. Nggih, saged nyelametno. Nggih. Sampun barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih. Ketinggian tempat nopo? Dulu niku kan ada 2 jam. Nduk ngampel niku tasih enten. Nek mboten diganti nggih. Sing ndukur niku jam istiwa, sing nisor niku jam WIB. Lah, yang matahari ndak ada bayangan ke timur ke barat niku jam istiwanya. Nek jam WIB niki kan kesepakatan, Pak. Jam WIB niki jam kesepakatan. Surabaya, mboten usah Surabaya, kurang wetan malih, Banyuwangi. Banyuwangi kali Aceh. Yang jaraknya niku ribuan kilometer. Niku berada di bagian waktu yang sama yaitu WIB. Jamnya sami. Jam Banyuwangi kali jam Aceh niku sami. Sama-sama waktu Indonesia bagian barat. Indonesia kan dibagi 3. Barat, tengah kali timur. Banyuwangi nyebrang titik ten nggone Bali. Nggih. Bali niku wis Indonesia bagian tengah. Aneh, Pak. Banyuwangi Bali niku pinten kilo mekan?
Nyebrang laut niku lho pinten kilo, mboten sampai 100 kilo. Puluhan nggih, puluhan mawon mboten sampai. Nggih. Dibandingno kali Aceh. Banyuwangi kali Bali niku wis kacek sak jam. Karena barat dengan tengah selisih 1 jam, tengah dengan timur selisih 1 jam. Jadi WIT niku mboten kena digawe patokan waktu sholat karena itu kesepakatan. Nggih. Niku waktu kesepakatan. Podo-podo kali Kalimantan, jenengan nek ningali peta. Jawa dengan Kalimantan itu kan berada di garis yang sama. Nggih. Kalimantan itu kan dukure pulau Jawa ngoten mawon. Tapi seluruh pulau Kalimantan itu masuk wilayah Indonesia bagian tengah. Aneh napa mboten? Singapura niku malah ndukure Sumatera. Singapura niku nek cara jam niku padha kali waktu Indonesia bagian tengah juga. Padahal Singapura niku kulone Jakarta. Tapi cara jam disikan Singapura, Pak. Jadi jam Singapura niku kali jam Jakarta, disikan jam Singapura, kacek sak jam. Padahal ngulon. Nggih. Ini ku aneh ten mriku. Karena Singapura pinter, gak gelem kalah kali Jakarta, melok usul nanggone pusat PBB niku sing bagian ngatur jam niku supaya melok Indonesia bagian timur. Napa keuntungane? Bursa saham, bisnis keuangan niku lebih buka terlebih dahulu. Toko-toko nduk Jakarta sik tutup, Singapura niku wis buka, pole jame wis awan. Jame wis buka, mriki durung buka, mriko wis gawe rego, Pak. Mereka wis gawe rego wong kene sik durung sik turu. Karena dianggap masih pagi. Lah niki politik. Jadi jam WIB niku politik. Nggih. Mulane kapanane niku enten Indonesia iku dijadikan satu waktu saja. Persoalan jam mawon nek salat tetep ndak sama. Gak usah mriki kali Jakarta, gak usah mriki kali Aceh. Walaupun jamnya padha lho nggih. Mriki jam 6. Nduk Aceh nggih jam 6 meskipun kegelapan malam itu berbeda. Ya. Mriki jam 6 pagi wis terang. Ten Aceh jam 6 pagi nggih sik peteng. Wong srengenge durung tutuk mriko. Nggih. Tapi wis diarani jam 6. Lah ngonten-ngonten niku. Akhire ya napa nggih nek kantor dari pusat Jakarta niku semua pemerintahan jam kerja nek WIB jam 8. Jam 8 Surabaya kali jam 8 Aceh benten. Ya. Lah ten mriku niku enten unsur politis juga pembagian waktu kok di kotak-kotak ngenten. Kalimantan kali Jawa. Aneh Kalimantan niku melok tengah, Jawa sing Indonesia malah melok barat. Ya. Melok kiri, peta niku kan mriko. Ya. Jawa niku melok kiri, Kalimantan melok kanan. Padahal lurus niki. Jawa kali Kalimantan niki petahe lurus. Ngene ku ya napa niku nggih. Wis pokok deal-dealan kan tenan nggih. Nek deal ditentukan oleh pusat niku internasional. Singapura melok timur, Pak. Singapura kali Surabaya niku waktune malah dhisik Singapura, padahal srengenge dhisikan Surabaya. Tapi jamnya disikan Singapura. Kali Jakarta jamnya disikan Singapura. Padahal srengenge niku mlebune disikan Jakarta. Tapi jamnya disikan Singapura ya napa ngoten niku. Wes niku politik niku. Mulane Jakarta niku nggih kalah dalam persaingan ASEAN niku dengan Singapura niku mesti kalah karena teko jam mawon kalah dhisik. Nah niku kudu enten sing dobrak ngoten niku. Wonten sing kendel melawan PBB nggih. Wong piye kok anjene pengetahuan kurang itu orang dasar Nggih. Jumat itu nek lunga-lunga kudu sadurunge fajar. Karena wajib Jumatan nang desane dhewe ya niku. Nggih. Orang dasare niku. Nggih enten. Terus nggih niku di antara. Niku. Apa niku jenenge Imam salat Jumat ki disunahno teko kari. Nek wis menjelang
Jadi gak disi-disian teko niku lek menjelang. Nggih ten kitab nonton. Tapi niku nggih kudu ngerti maksude. Nggih. Kok nek maca gak ngerti maksude niku nggih mesti salah paham, Pak. Nggih. Nggarai geger nggih pole gak ngerti maksude. Hitungane wong biyen, wong desa ku omongane nggih. Akhire imam niku tekoe sering rodok telat. Jarine sunah ngareni panjene ngoten nggih. Nggih niku salah paham nek sampai kejadian ngoten. Yang pertama itu khilaf antara datangnya kewajiban sholat Jumat itu kapan. Ulama mayoritas sejak terbitnya fajar. Enten sejak terbitnya matahari. Enten malih sejak masuknya waktu duhur. Nek durung duhur ya durung wajib sholat Jumat. Wong Jumat itu waktunya ada pada sholat duhur. Tapi enten sing ya waktu terbit. Kan terbit itu berarti hari Jumat sudah dimulai. Lah iki kan sholat pada hari Jumat. Hari Jumat dimulai ketika matahari terbit di hari Jumat. Enten malih sing rodok mundur. Ya fajar iku wis padha karo cahayae matahari. Meskipun matahari belum muncul, tapi cahayanya sudah muncul. Dan hitungan hari niku hitungan matahari sehingga cahayanya sudah dianggap hari. Nah niku ngonten. Nek melok niku berarti lunga sing sadurunge subuh niku statusnya betul-betul musafir. Karena belum wajib sholat Jumat, dia sudah meninggalkan kampung halamannya. Belum fajar, belum kewajiban sholat Jumat. Nek melok sing terbit matahari berarti selama matahari belum terbit dia statusnya kalau keluar bisa disebut musafir. Tapi kalau setelah lewat itu statusnya dheweke iku wajib Jumatan nduk kampunge. Niku rumiyin harus dipahami dengan pola geografis dulu dengan sekarang yang berbeda. Enten malih sing melok adzan Jumat niki. Selama durung adzan Jumat nek lunga, wong durung Jumat, durung wajib Jumatan kok. Mosok jam 10 niku wajib Jumatan, wong durung masuk waktu duhur. Sehingga keluar dari situ sudah bisa disebut musafir. Satu niku. Yang kedua, niku juga harus dipertimbangkan ngenten. Kenapa itu dilarang? Loh, nek wis mari subuh sampean gak oleh lunga. Sebab sampean nek lunga zaman biyen wonge sik titik, Pak. Sampean nek lunga nyebabno kampung kene iki kehilangan hitungan 40 gara-gara sampean lunga. Akhirnya sing Jumatan kurang teko 40. Terus akhirnya wong niki iadah gara-gara sampean metu. Padahal sampean metune iku wis wajib sholat Jumat sebab wis fajar menurut pendapat yang pertama. Sebab wis matahari terbit. Lah mulane jarang sing melok pendapat ketiga. Zaman dulu. Nggih, nek zaman sak mangke masjid niku jenengan tinggal lunga sak keluarga sing Jumatan niku luwe teko 40. Wong sak mangke wake. Artinya perginya kita dengan tidak itu ndak ada pengaruh. Zaman sak mangke lho nggih. Enten gara-gara sampean ojo metu lho, nek sampean metu kok ngarai hitungane kurang teko 40. Nggih. Lah niku sing akhire dadi pesen nek lunga sadurunge fajar niku asale ngonten. Nggih. Sehingga untuk sekarang nek cara kula melok sing macam-macam pendapat niku lho nggih. Pola kula mboten maca siji. Yang saya ambil kalau untuk hal-hal yang seperti itu niku sing gawe maslahate wong niku sing pundi. Soale gawe wong akeh. Tapi kalau untuk saya sendiri nggih kula usahakno sing ati-ati sing paling sempurna nek iso paling keluar dari khilaf sing iso disepakati ulama akeh. Tapi nek gawe tiyang kathah niku kula seneng konsep yang memudahkan. Yassiru wala tu'assiru. Pesene Kanjeng Nabi niku lho. Selama ono pendapat lain yang bisa dipertanggungjawabkan, maksudnya jelas.
kitabe jelas ulamae, terus itu yang lebih memudahkan. Cara kula gawe niku mawon, pun gawe sing muktamad tapi wong-wong gak iso make. Lho iki pendapat muktamad, tapi kalau kita memakai ini, masyarakat itu ndak mampu. Iki pendapat coro dalil paling kuat, coro ulama paling mayoritas. Tapi zaman biyen, kitab zaman biyen iki nek diterapno wong sak mangke karena situasinya berbeda, orang-orang ndak mampu melaksanakan ini. Ya contohnya niku wau, satu desa satu sholat Jumat niku pendapat muktamad dalam madzhab Syafi'i. Tapi prakteknya ndak ada itu yang maksa gawe muktamad. Ya. Kenapa kalau dalam yang lain kita memilih yang bukan muktamad terus kadang iku senengane kaul dhaif niku. Kula sering diomongi ngoten niku. Wis mboten napa-napa pokok nek gawe wong akeh sing sekirane terjangkau gampang nggih. Kula seneng sing ngonten-ngonten niku. Sebab perlune fikih niku menjadi solusi, Pak. Agama niki dadi solusi, mboten malah nggarai beban. Urip niku wis bebane akeh, utange akeh, masalah keluarga akeh. Dadak begitu kepingin menjalankan aturan agama, angel pisan lho, tambah uang niki tambah yok napa ta wis akhire gak agama-agamaan akhire. Nggih. Nah niku nek cara Habib Ali sing aran sing Tudura niku seneng sing enteng-enteng. Nggih. Bukan berarti ngeremehno hukum mboten. Iki gawe wong akeh niku lho, gawe wong akeh iku golek sing gampang mawon sehingga banyak yang melaksanakan. Nek digawe dhewe monggo. Gawe dhewe terserah. Wis aku gak pindah-pindah mazhab, aku tetep nduk kene, aku tetep kaule Imam Nawawi. Kaul sing paling muktamad kaule Imam Nawawi. Nek ana khilaf Romli karo Nawawi, Rafi'i kali Nawawi, aku milih Nawawi. Nek ana khilaf Ibnu Hajar kalau Romli, aku milih Ibnu Hajar. Enten aturan baku begitu dalam madzhab Syafi'i itu. Standar urutan baku. Tapi itu kalau kita pakai saklek lalu kita terapkan di masyarakat, kadang-kadang masyarakat niku ndak mampu. Nek mampu mboten masalah. Tapi kadang-kadang masyarakat itu ndak mampu. Itu kaul sing rojih, kaul sing sahih. Tapi masyarakat ndak menjangkau bagaimana? Contohnya nggih Jumatan niku satu desa kudu siji lho. Nggih. Satu desa niku kudu siji, tapi sekarang ndak ada. Ayo sinten ulama sing meksa satu desa satu, mboten enten. Padahal niku kaul muktamad. Artinya ulama zaman sak mangke niki madzhab Syafi'i niku mboten gawe kaul muktamad kabeh. Kula ten Mesir wingi tambah sangar, Pak. Masjid papat niki jejer ngeten niki lho. Niki perapatan. Sebelah mriki